kalian warga Triwidaya ingkang kula tresnani wonten ing kalodhangan menika kula nyuwun pangapunten sanget ing antawisipun panjenengan wonten ingkang lenggah wonten sisih kidul panjenengan menika asmanipun kula wau sampun dipunaturaken nggih Dewan Kebudayaan Pak Juwaini menika inggih nyuwun pangapunten kula sampun izin kaliyan Bapak Pangarso alam diuncang-uncangane sapa sing duwe kersa sapa sing kajatan kados kala wau Pak Panji ngendikan ingkang apa Pak aku mau bapakku dadi apa oh lek sing omah ngoten mawon kula beneran nggih dados ingkang kagungan kersa menika Sanggar Triwidaya nggih kula namung dapuk pepanggenan kemawon nggih puji syukur alhamdulillahirabbil alamin sumangga kita aturaken dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang mulia ingkang tansah paring rahayu kawujudan dumateng kita sadaya saengga ngantos ing titi wanci menika kula lan panjenengan tansah kinanjar rahayu kawujudan Bapak Ibu sedaya panjenengan wilujeng nggih alhamdulillahirabbil alamin selawat salam sumangga tansah kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah dumateng kita sadaya mugi-mugi ing mangke kita saged tampi syafaatipun. Para bapak seibu kula boten matur kathah awit mangke wonten bagianipun dados kula namung aturaken sugeng rawuh sugeng lenggah menawi wonten ingkang dipun aturaken dumateng panjenengan monggo dipun rahapi lan mangke menawi wonten malih inggih alhamdulillah saumpami ingkang dipun aturaken boten utawi kirang nyocoki kalian selera panjenengan selera basa Jawane napa kareman nggih menawi kirang nyocoki nggih aja dimenang karemenan panjenengan kareman kula namung catur duka nyuwun aguningih samudra pangaksami lan mangke sakcekapipun adicara umpami panjenengan tetep ngersakaken lerem wonten ing bubuh kula kaliyan Pak Catur kula inggih ngaturi kalodhangan dene menawi panjenengan mangke enggal badhe kondur utawi nyekapaken lampah sanesipun kula inggih mboten saged gandoli lek upama gandoli siji loro ra apa-apa lek okah-okah mengko ndak bingung lek ngopeni malah dipun nunutaken dhateng koperasi Merdeka Merah Putih alhamdulillah alhamdulillah alamin para bapak sepuh mbok bilih menika kang saged kula aturaken sepisan malih menawi wonten ingkang babab ingkang kirang remenaken penggalih panjenengan kula sak keluarga namung saged nyuwun aguningih samudra pangaksami ing salajengipun gandeng menika kula wau dipun aturaken sarasehan budaya Jawi babar nalar udu panemu menika perlu kula aturaken sekedhik kemawon keluarga kula maca menika ajeng kanca-kanca kula sinten ingkang dateng mriki terus maca babar nalar udu panemu ora nek gawe jujur kok ngedap-edapi tenan ya Allah kok apik men terus kuwi kok kaya ngopo oleh badhe babar nalar lan udu panemu mugi-mugi saged kita menapa kita tindakaken sesarengan kanthi sae bakunipun wonten mufangatipun kangge kita sadaya matur nuwun dibocah entek terus piye sing nyekel kendang ora enek dolan ndang lho nggih pun matur nuwun